Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang mulya, kula minangka wakil saka kanca kadang kula ingkang sepisan ngaturaken sugeng tanggap warsa ingkang kaping umure. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paringi kawijenengan saha karasan ingkang sregep menanipun ngangsu kawruh bekti dhateng tiyang sepuh migumin tumrap bangsa, agami lan negeri. Salajengipun kula minangka kanca namung gadah pangajap mugi-mugi kanthi tambah yuswa sadaya kula tambah kasil ngenanipun sinau kalaksan sedaya ingkang dados budayipun sregep sinau mangertos dumateng kewajibanipun tumindak ingkang sae, pinggiri tumindak awon, tambah dewasa ing pangalihan sehingga ing tembe dadosa tiyang ingkang migunani tumrap kula warga masyarakat. Amin amin. Cekap semanten ingkang dados atur kula menawa wonten salah wicara saha salah bawa ingkang boten dadosaken rena ing pangalihan panjenengan sedaya kula nyuwun agungipun samudra paraksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.